P C C. Pijak. Oh, gitu. Lah iya. Bocah saiki iki lho. Nyampo. HP njaluk Android. HP. Bocah cilik njaluk Android. Anakku dhewe. Gawe ron iki bojoku mah geger. Bojoku Nyapa? geger ya apa ya kuwi Android lah. Sing jeneng Android. Android, Mas. Oh, kuwi lho pokoke kuwi lho. Nah. Sing ditutul-tutul kan. Kuwi geger ya lho kuwi. Kamu tuh kone? Ya tak tukokne to. Aku sayang bojo. Tak tukokne. Perhatian ya. Perhatian. Nah terus? Ya kok WH aku. WA. Ya wis pokoke kuwi lho. Sing ditutul. Iya. Lah kok WH kuwi. Heeh. Aku pas kerja. Heeh. Tapi pinter deh. Makanya ya. Nek WH disingkat-singkat. Biyen pomo aku sekolahku gak dhuwur ku yo ro artine. Aku yang radong nek gendang. Tujune aku biyen sekolahku dhuwur lulus SMP aku. Bocah saiki rata-rata di ngono kuwi lho. Singkat-singkat Lah radong. iya kuwi to. Lah kok WH ngene. Piye? P titik. Apa kuwi? Pak, nek nyelok kan Pak. P titik. Oh, Pak. Pak. Wah. P titik Mm-mm. spasi P C C. Pijak. Oh, gitu. Wih, bosok curug. Lah apa? Posisi. Wah, Allah Akbar. PCC, oh posisi. P Iya. titik PCC. Waya PSS. PCC. Dek sekolah wis angin. Terus piye? P titik PCC. Tak balesi to wong aku yo ro. Wong aku yo Oh, pinter. aku tahu ngerti, Tahu. ya. Tak balesi KRJ ngono. KRJ nah yo apa neh? Nah PRJ ro aku. Kerja. Oh, alah kerja ya. Kerja. Lah kok balesi neh? Bisa. Balesi neh deh. Oh, berarti padha cerdas ya. Padha cerdas ya. Pinter. Balesi neh. P titik neh. P titik ro. Pak. Nah, P titik spasi JLK. Lalu Bisa aku tahu e. Rada anu. Yo ora. Aku gak goblok nemen. Gak, ojo pindah aku. Jaluk piro aku? JLK. P titik JLK. Pak jaluk. Terus D I T E. Apa wi? demit. Iso karo. Iki goblok e. Karo dapo? D I T E. Duit. Allah Berarti meng Pak jaluk duit. jaluk duit. Lah kok nambah sih? Ya tak balesi wong aku tahu ngono ya aku pinter. Tak balesi MTM. MTN ki apa maksudnya? Matamu.